Assalamualaikum Lur, sugeng enjing. Iki mumpung udane terang, tak ramban dong kates karo godhong tudung sik. Nggo kulupan. Wong kung mau ngersake pecel nggo dahar awan. Sumenep iki bendino sih udan terus lho Lur. Ora esuk, ora awan, ora sore, ora bengi. Udan terus bendino. Neng ya tetep bersyukur. Dene isih diparingi kanugrahan wujud udan. Dadi yo enak, ora usah dadak siram-siram tanduran. Ning tandurane tetep seger-seger. Wong kedanan terus. Malah kepenak kok. Hawane adem terus. Tunggu aktivitas ning jero omah ya enak. Tunggu turun jintre ya penak. Wis pokoke apa wae iki nek paringane Gusti Allah ki wis ora ana ora penake. Kabeh penak. Disyukuri wae. Diparing berkah wujud udan ya disyukuri. Wujud panas ya disyukuri. Nek pancen wis wancine lereng kak ya lereng dhewe. Ya wis tak masak sik ya Lur. Dah. Nah, iki wis mateng pecele. Kari siap nggo dahar siang. Tak lawuhi bali tahu.